Yo, bunikan warsi yo ngastomi karo Bu. Apa? Bu Tutik Kemuning aku kudu tok langgam kowe sing kepinu kae. Pilih yo wis yen ing Tawang lara bronto aku ra seneng rengu. Jeriting ati nawala pilihen. Apa pilih mulih we? Yo mulih aku yo. Yo. Mulih-mulih aku ya cocok kok siap. Pun wancine kok ya. Tekate aku esuk dibondomin diguwang ya glundong medun kok. Arep kepiye? Wis nang kene iki anane mung Jawa bileng karo bilenge yahene iki. Yo wis, diastomike. Lara bronto ya kena wis dasare kebranan kok iki. Mangke gentosan ya karo iku Bu Kemuning kuwi karo Bujum ya kena wong telu, piyai telu yo. Ayo. Tangi turu kon brontok aku. Ya nek kira-kira ora gelem ya sinom wae sisan kok nyamat. Oke. Ayo wis pilihan. Sinten sing ajeng kula gandrung niki? Jenengan iki sida apa ora iki? Sida. Oh, sida. Oh, sidiman apa siap wis. Monggo yuk. Sinom wae kek. Oh, sinom. Oh, ditum kalih Bu Tutik Kemuning. Kalih Bujum ya. Sinom ya kena tekat-tekatan aku wis siap gandrung kok. Wait. Menerus kon gandrung. Yo. Terus. Nana dhuwur lho iki nadane dhuwur lho. Aku kaget kok iki mau waduh dhuwur gamelane ra apa-apa. Tekan aku yo ngono kok. Aduh, Mas. Aku tresno Cipta rasa garwanipun Kakang Yayi. Alah kula pilih sing ngedram kok. Oh iya. Wes. Kene Mas. Wes. Dijak gandrungan mah milih Adit. Basan Adit milih sing wetan dhewe ah wis. Dasar rindu Sing benang ya. Telasken apa gentosan? Gentosan kali Mbak Tutik Kemuning yo. Kudu gelem ora gelem ya ora apa-apa. Kula mboten duwe kepekane. Ayo. Pati
ya wis. Wis. Ora dadi. Nek kula pilih sing ngendang kok. Oh ya. Oh. Ayo karang tanggamu arep milih sapa-sapa ya ora kena ngarang tanggamu kono gek do mulih kono kendangane dhewe ya. Yo, lanjut. Bujum ya kena panjenengan Ibu Bu Kuning ya kena yo, Bujum yo. Enak tenan iki mau si kucing. Si nom nyaman yo dibablaske si kucing. Nah iya.